Jadi sing dimaksud sholat pada waktunya niku adalah sholat yang gak sampai diqodho. Boten maksude sholat pada waktunya dumeh lagi met klopo krungu adzan langsung sholate cemantel ning wit klopo ya ora. Ora dumeh sholat pada waktunya lagi matun. Pirsa matun? Matun niku ngresi isuket tenggene tanduran pari. Cara piyayi mriki napa? Sami matun. Joho mriki wonten tukang matun. Wonten. Cobi ngacung tukang matun. Masya Allah, pantesan makin iki pas salaman nak kerasa kaya salaman karo parut. Jebule tukang matun kabeh. Ora usah cilik ngati sing dadi tukang matun. Amargi tenggene kitab I'anatut Thalibin dijelasaken afdolul mukasabi az-zura'atu, sautama-utamanya pekerjaan adalah menjadi seorang petani. Yang kedua menjadi seorang pedagang, yang ketiga menjadi buruh atau tenaga kerja, yang keempat pekerjaan mentok nomor 4 adalah menjadi pejabat negara, pelayan masyarakat, justru nomor 4 petani nomor 1. Berarti ya tepuk tangan si ora popo. Berarti presiden nomor 4, petani nomor 1. Aku direwangi. DPR nomor, petani nomor, polisi nomor, petani nomor, lurah nomor. Maafkan aku ya Lur. Lurah maksudnya. Nggih tos pundi malih Pak Lurah, yang hak harus disampaikan hak. Maaf nggih Bu Lurah nggih. Saya su adel bengkok Bu Lurah. Lurah nomor, petani nomor. Dadi petani keren apa keren? Bangga apa bangga? Tapi panjenengan sedaya dados petani, dados dibelani karo Kanjeng Nabi, nanging ternyata anak-anak kita generasi penerus bangsa pancen rata-rata ora gelem dadi petani. Soalnya dadi petani kuwi rekoso. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Nanging sing boten kagungan tanah, sing boten kagungan sawah, boten kagungan tegalan, boten kagungan kebon, panjenengan dianjuraken manawi teng emper rumah, teng teras rumah, teng serambi rumah sing ditanam ampun namung tanaman kembang hias. Dianjuraken sing ditanam niku ya sing ana wohe, kaya tolom, ter, tom, jam, kok jambe, jambu, jam, saw. Sawi apa sawo?